Suara apa? Oh, teko suara ini di sepeda. Bapak-bapak, ingkang tasih ten griya, monggo enggal-enggal ke sekuburan. Wonten tiang pejah. Patenono. Apa, Mbak? Kamu lapo jam sak menyi telepon kayak ngono? Dah. Kok nyetel son ngono? Saman ngrungono enggak kuping mau muni napa iki mau? Apa emangnya? Dah, ya Gak jelas suarane. ono tanggane kepaten iku lho. Kok iso iku lho? Mbok yo ngelayat apa ose metu kok tambah ngame-ngame kok ngene kon niku. Awakmu sadar enggak awakmu ku ganggu wong turu? Aku ku lagi turu krungu suara sonmu iki lho tangi aku. Ya apa rek maesan iki awakmu sadar enggak nek tanggamu kepaten Sadar enggak? Ya sadar kan mau wis diomong ning masjid. Wis diomong ning masjid lha apa wong gasan kok ngene? Tak kandhane yo. Sepeda apa iki? Diomong nang masjid iku mek pisan tok. Lah iki gunane gawe keliling. Ya apa rek kejeng iki? Barang awakmu jam yamene wis turu iku lho, Ya sakarepku Aku turu arep jam piro lagi awakmu ku lapo sing tak permasalahkan wis diomong ning masjid lapo menyetelson kok ngene. Wong go sepeda gak jelas kok ngene. Tujuane apa iki sepeda ya kok ngene? apa tujuane apa? Tujuane yo gawe ngundang wong-wong ben nglayat wong ana tanggane kepaten. Kan iso gawe pentungan, biasane gawe Gak pentungan krungu. kampung. Ya apa rek wong digaekno koyo ngene iki ben wong-wong iki padha metu kok tambah wis. Kon iku sakjane duwe jiwa sosial apa enggak sih? Iki sepeda sapa sing mau gawe kok ngene iki? Dia peda kampung. Pocong-pocongan pisan kok ngene. Lah terus apa? Oh, iki kreativitas kok. Kon niku ana tanggane kepaten gak tambah metu ngelayat tambah ngamuk-ngamuk. Kon suwe-suwe tak buntel kain kafan tak pendem urip-urip lho ya. Mbok ya ana tanggane Tapi aja ganggu rek, iki maneh sepeda kok ngene iki. Nang ndi ana ceritane ganggu iku nang ndi? Wong kene iki. Iki riyo-riyo lho awakmu ganggu. Lah justru riyo-riyo nang kepaten iku mbok ya awakmu sing antusias. Gak usah ngenteni leren diobrak-obrak koyo ngene. Opo wangel lho kandhanane yo. Pocong. Oh niku arek enek tapi kok gawe aneh-aneh kreativitas model apa awakmu? Wis awakmu nek gak gelem apa melok nyemayamno wis awakmu menek budal dhewe mati ngubur-ngubur dhewe.